sukma sinuk moyo winahyo ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyur pindha besating supena sumusuk ing rasa jati dan sebah niring kulun kapur-puri sang muruping rat sahanane kang mawe gugut sawegung Rob sidep permanem datan ana sak bawaning walan ngalisik Lasta minangka bubukaning kandha iya bubukaning panyandra menika warnanira endah dening sasana wiwahaneng semakenala gaburaning pawiwahan rinengga rerenggan janur kuning janur ingkang ateges sejatining nur dina punapa saderengipun jagat gumelar wonten kasrat wonten kasuwargan jati nggih menika lafadzipun la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah menika sejatining nur ingkang sampun kasrat wonten kasuwargan jati dina punapa 7.100 taun mandhap wonten tanah Arab nggih menika laire Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad pramila janur ing ateges sejatining nur nggih menika Nur Muhammad cahya ingkang dipun pancaraken saking kasuwargan jati pinuju ing alamadya punika merubah tata cara pangirupan panjenengan kula sami ing wekdal menika tasih jaman jaliyah ngantos dadi jaman terang benderang kanthi sejatining nur kang dipun asta nggih menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para kadang kinasih para tamu yang sekalian, ing wekdal punika kula badhe ngaturaken tata rakit adicara ingkang badhe kalampahan adicara panggih pinanganten. Nggih menika adicara ingkang sepindhah samangke wonten adicara para kadang saking pinanganten sarewin ingkang ngantos Sekar Mayang. Sekar Mayang kadamel saking wit agung nggih pang papat minangka lambang dulur sekawan gangsal pander. Wah surya loro cacahe minangka lambang srengenge lan rembulan. Semiandar kilat godhong mega rumembi bintang lintang minangka kembang oyote bayu. Dene punapa wit agung nggih pang papat minangka lambang dulur sekawan gangsal pander. Pilih panjenengan sami sampun ngelampahi ibadah haji wonten tanah suci Mekah. Panjenengan sampun sumrapi ambak dulur ingkang saking tlatah wetan, dulur ingkang saking tlatah kulon, saha dulur ingkang saking tlatah lor lan kidul. Mlempak dados tunggal wonten punjering jagat inggih menika wonten Ka'bah. Manunggal nyawiji
nindakaken adicara ibadah haji menika filosofinipun dulur sekawan gangsal pancer wonten malih filosofi saking tanah Jawi menika ingkang bilihipun ulas luas sanget ingkang paling mangertos nggih menika para kadang sepuh lan bini sepuh saha ulama. Lanjut salajengipun para kadang kinasih mengke nindakaken adicara liru Sekar Mayang nggih menika adicara Balang Sadak. Pinanganten putri Balang Sadak kang dipun walas kaliyan gatal dening pinanganten kakung minangka nuntukaken bilih pinanganten sarimbit senaosa beda rupane nanging padha kekarepane. Nggih menika bangun tresna, bangun keluarga agung ingkang mangayu bagya. Ayem tentrem gemah ripah Allah jinawi. Minangka filosofinipun adicara Balang Sadak kang dipun waos kaliyan gatang senaosa beda rupane nanging padha kekarepane. Adicara salajengipun mengke kalajengaken nggih menika adicara midak tigan. Samangke tigan dipun midak kalian suku tengen pinanganten kakung. Filosofinipun adicara midak tigan menika gambaran doa. Mugi-mugi pinanganten sarimbit anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung. Enggal-enggal pinaringan welasing Gusti ingkang arupi momongan-momongan ingkang dipun glonthak sesarengan kanthi kebak tali katresnan jati. Menika adicara midak tigan salajengipun biyen menika adicara pinanganten kakung junjung derajatipun pinanganten putri ateges pinanganten kakung junjung derajatipun pinanganten putri nggih menika nyetarakaken sang garwa dados anggota keluarga ingkang kedah dipun cekapi sandang kelawan tedha. Adicara salajengipun nggih menika adicara ngunjuk tirta wening ingkang Rama Dalah Ibu paring tirta wening dumateng pinanganten sarimbit. Tirta ya banyu wening ateges werdining Gusti Kang Maha Wening. Minangka gambaran doa mugi-mugi pinanganten sarimbit anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung tansah pikantuk werdining Kang Gusti ingkang Maha Wening ingkang arupi pitulungan-pitulungan saengga anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung tansah pinaringan rahayu wilujeng tebya ing sambikala. Sanepun paripurna anggenipun nindakaken adicara ngunjuk tirta wening pinanganten kalih mengke nindakaken adicara sinduran ya sindur kinayap. Pramila wujudipun kanthi selendang sutaran rekta utawi abang lan putih. Sak mangke Kanjeng Rama pawan wonten ngajeng laku minangka pratandha bilih Kanjeng Rama paring tulodo mring pinanganten sarimbit anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung kedah ati-ati lan waspada supados tansah pikantuk nugrahane Gusti Kang Maha Agung. Dene punapa pinanganten kekalih mapan wonten tengahing lagu minangka pratandha pinanganten kekalih tansah nderekaken nyengkuyung ing madya bangun karsa tansah nderekaken nyengkuyung napa ingkang dados pitedhahipun Kanjeng Rama. Salajengipun mangke Kanjeng Ibu mapan wonten pedhering lagu utawi wonten winging piyambak minangka pratandha bilih Kanjeng Ibu tansah nderek anyengkuyung kanthi donga-donga teping kalbu rinten kelawan dalu tansah ndongaaken pinanganten sarimbit anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung. Mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng tebya ing sambikala tut wuri handayani. Bilih punapa sampun kasrat saking Bapak Pendidikan Bapak Guru Indonesia di Bapak Pendidikan Ki Hajar Dewantara ingkang gesang tahun 1800 ingkang kanthi seratan ing ngarsa sung tulodo
ing madya bangun karsa tut wuri handayani. Pramila kata-kata putra menika badhe dipun lampahi pinanganten sarimbit andhitaken adicara sindur winayap. Tisa wedding adicara salajengipun dhumateng para kadang kinasih pandherek pinanganten kakung ingkang ijil saking Laladan Desa Sri Mulyo Kecamatan Dampit Kabupaten Malang dipun adili pinarak wonten palenggan ingkang sampun sumadya. Kula atas nami keluarga Bapak Susilo Wahyudi ngaturaken matur suwun kang agung rawuh panjenengan sami saha pangapunten ingkang agung bilih wonten papan pasukatan ingkang kirang ngresmaken manah panjenengan sami. Salajengipun kapandhut dening Pangrawuh Busana Tata Rias Tisa Wedding pinanganten sarimbit andhakaken adicara salajengipun. Adicara salajengipun nggih menika adicara dahar walimah. Pramila wujudipun sungguh punar pranyata bilih pinanganten sarimbit sampun mangucap janji suci sinekseran para sepuh lan aji sepuh. Tulang ingkang kaping 1 Allahumma barik lana fimma razaqtana wa qina adzabannar. Ya Allah panjenengan berkahi rezeki ingkang panjenengan paringaken dumateng kula arupi daran lan minuman lan panjenengan tepiaken kula sak keluarga saking siksa api neraka. Tulingan ingkang kaping 1 pertandakake tekaning rezeki. Dukap adicara salajengipun nggih menika adicara ngunjuk tirta wening. Tirta ateges banyu wening ateges werjining Gusti Kang Mahaning mugi-mugi pinanganten sarimbit. Pangapunten nggih. Adicara dolangan dipun ambali walih amargi wau klentu mendhetipun. Rupane padha kuninge. Dolangan ingkang kaping 1 mertandakake tekaning rezeki. Dahar walimah pramila wujudipun sekul punar pranyata bilih pinanganten sarimbit sampun mangucap janji suci sinekseran para sepuh lan aji sepuh kanthi sahadat tauhid. Dolangan ingkang kaping 2 mertandakake tekaning jodoh. Ugi-ugi anggenipun jejodohan tansah pinaringan rahayu wilujeng slamet tebiyo ing sambikala. Jangkep dolangan ingkang angka 3 mertandakake tekaning ilmu. Ilmune tiyang bebrayan mugi-mugi anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung enggal pinaringan welasing Gusti ingkang arupi momongan-momongan ingkang dipun glonthah kanthi kebak tali katresnan jati. Adicara dahar walimah sampun paripurna. Salajengipun dungkap adicara nggih menika adicara sukuman. Pramila saderengipun adicara sukuman diwuruti pinanganten kakung nanggalaken pusaka rumiyin. Pusaka kalian slop kerisnya dilepas ya. Manten putri yang lepas. Amargi pusaka utawi slop menika minangka lambang pangkat utawi jabatan. Pramila bilih sungkem dumateng Kanjeng Rama Ibu boten kepareng pikantuk boten angsal damel atribut pangkat utawi jabatan ingkang wonten antawising yoga kelawan tiyang sepuh. Adicara timbang pawon menika filosofinipun bilih Kanjeng Rama wiwit wekdal sakmenika
boten badhe ambeta-ambetaken awat antawising putra mantu dalah putra piyambak. Senaosa nak Mas Bagus Imam Syafi'i menika putra mantu, insyaallah kalian Bapak Susilo Wahyudi badhe dipun anggep kadosa putra kandung piyambak. Menika filosofipun adicara timbang pangkon. Adicara timbang pangkon sampun paripurna. Kalajengaken adicara salajengipun nggih menika adicara tanem jero. Nggih menika Bapak Wahyudi nglenggahaken pinanganten saripit ing Dampar Pencana minangka pratandha bilih Bapak Wahyudi sampun paring donga pangestu mring putra kekalih anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung. Adicara tanem jero sampun paripurna, salajengipun kadherekaken boten badhe ambita-ambitaken antawising putra mantu dalah putra kandung piyambak. Senaosa nak Mas Bagus Imam Syafi'i menika putra mantu, insyaallah kalian Bapak Susilo Wahyudi badhe dipun anggep kadosa putra kandung piyambak. Menika filosofipun adicara timbang pangkon. Adicara timbang pangkon sampun paripurna, mengki kalajengaken adicara nggih menika adicara tanem jero. Nggih menika nunjukaken Kanjeng Rama Bapak Susilo Wahyudi sampun paring donga pangestu dumateng pinanganten saripun anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung. Paripurna anggenipun nandhakaken adicara tanem jero mangke badhe kalampahan nggih menika wonten adicara kacar kucur. Kacar kucur ingkang arupi gunakaya menika pratandha pralambang bilih nak Mas Bagus Imam Syafi'i menika salah tunggaling kepala keluarga ingkang kedah nyekapi sandang kelawan tedha dumateng keluarga. Barbara kacar kucur menika wujudipun kacang kawak dheleng kawak. Mugi-mugi para kadang dinasih sedaya tansah derek anyengkuyung kanthi donga teping kalbu supados pinanganten saripit anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung tansah pinaringan rahayu wilujeng kepiye ing sambikala. Paripurna nindakaken adicara kacar kucur mengke kalajengaken menika adicara darwalimah. Bila punapa Bapak-bapak dan para ibu darwalimah menika wujudipun sukul punar. Kula njutukaken pranyata bilih pinanganten saripit sampun mangucap janji suci kanthi saudat tauhid sineksenan para sepulan aji sepuh. Adicara darwalimah sampun paripurna kalajengaken ngunjuk daya wening saha penutup nggih menika pinanganten saripit sungkem dumateng tiyang sepuh kekalih. Para kadang kinasih sampun tahunan sekali ingkang kula hormati, lha menika tata rakit adicara panggih pinanganten ingkang badhe kalampahan ing siang punika milai pinanganten rawuh ngantos adicara sungkeman sampun kula aturaken. Pramila dumateng para kadang kinasih ingkang temen rawuh boten supen kula aturaken sugeng rawuh ingkang sampun rawuh sugeng anggerapi pasukatan ing siang punika sampun sumadi wonten ngarsa panjenengan sami. Kula atas nami keluarga Bapak Susilo Wahyudi ngaturaken matur suwun agunging panuwun rawuhipun panjenengan sami. So kula nyuwun donga pangestu anggenipun Bapak Wahyudi ngentas pitulus putra-putrinipun lumantar donga pastu panjenengan sami. Mugi-mugi adicara punika saged kalampahan kanthi lancar para wadya dumugi laksana kalih sing sambikala boten wonten alangan satunggal punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Duh Kanjeng Ibu minangka pepundhen kula
Sedinten kula wonten go karpanipun Kanjeng Ibu ngantos lair dumugi ing dewasa. Kula dereng saged bales budi panjenengan nanging wekdal sapunika kula badhe nyuwun pangestu panjenengan Kanjeng Ibu kula badhe miwiti madyaning bebrayan agung. Iya nggih anakku pangestu tak topor dengan Ibu Taman ya nggih sing ati-ati momong keluargamu. Sampun salajengipun gantosan pinanten putri sugeng dumateng Kanjeng Rama dalah pinanten kakung sugeng dumateng Kanjeng Ibu. Duh Kanjeng Rama ingkang ngukir jiwa raga kula. Kula nyuwun duka Kanjeng Rama pilih wedal sapunika kula dereng saged ngremenaken manah panjenengan sami nanging kula nyuwun donga pangestu bilih kula badhe amiwiti madyaning bebrayan agung Kanjeng Rama. Iya nggih anakku pangestu tak tampa raliwat Kanjeng Rama dalah Ibu ya nggih tampang sinati-ati momong keluargamu. Inggih Kanjeng Rama pangestu panjenengan kula tampilan kula pundi kula dadosaken jimat. Sampun